Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an habalatil habalati bi fathil muhmalati wal muwahhadati rawahu as-Sakhani an Ibnu Umar. wa an habalatil habalati kanjeng Nabi nglarang ateges haram dodolan habalatil habalah. Habal niku manane wetengan. Dol tinuku cempe sing sinang wetengeng biyunge. Itu tidak boleh. Bisa-bisa lahir cacat, lahir dengklang. Wis kadung rembugan. Agar terjadi merugikan salah satu pihak, terutama pembeli. Wa an habalil habalatilan haram ataupun kanjeng Nabi melarang saking maknane dawa dol tinuku janin sing esinang wetengeng biyungeng binatang. Dol tinuku cempe utawa wetengan. Lafal habalil habalati bi fathil muhmalati kelawan den fathah huruf kang den didik siji haba karepe ba. Oh, muhmalah sanes ngoten bi fathil muhmalati kelawan den fathah huruf kang kosong saka titik huruf sing ora dititik ha habala. Wal muahadati lan huruf kang den titik siji habalin haba hakaroba. Rawan nyitakan hu ing hadis sapa Syekhani Bukhari Muslim an Ibnu Umar rajinarita saking Ibnu Umar bilaf zi an bai'i habalil habalati kelawan nganggo lafat ngan karepe mencegah melarang dodolan habalil habalah. Dol tinuku wetengan niku mboten kena. Wa huwa utawi habalil habalah iku nitajun nitaji anake anake wedus berarti putu anak anake binatang berarti putu neng binatang anaknya burung metu putu neng wis nggo nyang-nyangan. Bi an ya bi aklan yen to adol sapa bae wong kang adol nita jan nitaji ing anakeng anak au bi samanin atau kelawan rega ila nita jin nitaji maring anakeng anak. Kenapa kok terjadi begitu niku? Zaman dulu nang wong Arab onta menjadi binatang pujaan. Cara sikine mobil Mercy onta larang banget. Saking larangnya maka tuku wetengan ben murah. Masih dalam keadaan nang weteng keporo putu neng anak. Ila ai ila antalida tegese temoka maring yen to manak apa hadihi dabatu ikilah binatang. Terus binatang sing lahir mengko manak mani berarti ketemune putu. Wayalida ngatopean wayalida lan yen to manak apa waladuha anakeng dabah ketemunya putu.
fawaladu waladia mengkote anake anakeng dabah anake anakeng ontak butuh kan iku nitajun nitaji disebut nitajun nitaji anake anakeng ontak wahuaw te kalimat nitaj iku bikasrin nuni klanten kasrah nune bidup til musonifi kelawan pelanggerane patokane musonif kal jauhari koitini imam al jauhari min tasmiyatil maf'uli saking menyebutkan atau ngarani isim maf'ul bil masdari kelawan masdar wayukolu lanten omakan rangkuman kalimat opo bil binai makmul nutijat dan lahirakan opo anakotu anak onta lafal nutijat lil makmuli nganggo sekot makmul nitajan ing nitajan bikasrin nuni klanten kasrah nuni nitaj aihulidat tegese den lahiraken opo nakoh wabut lanul bayi utawi bataleng dodolan menjual cara kayak gitu iku al mustafadu perkorokan den ala faidah garis miring Al-Mustafadu kang mengandung arti makna murad minan naji saking dilarangnya jual beli kayak gitu ngalat tafsir ngatasi tafsiran al-awali yang pertama li annahu kota maksudnya be dodolan singotan iku iku bae uma adol sesuatu laisa kang ora nono apa ma iku bi mamlukin kelawan den miliki wong urung wujud kok adol sesuatu yang belum menjadi hak milik wala maklumin lan ora bisa den ngerteni engko laire dengklang apa becek apa cacat lain sebagainya wala makdurin lan ora bisa den pastikaken atau den kira-kiraken dan pastikan mau ngalat taslimi ngatasi masrahakan ma laisa bimaklumin orang lahir kok ngurung buka alasani lan ingatasi kal yang kedua alasannya oleh butlanul be adalah lianahu krono teman setune butlanul be iku ila ajalin maring waktu majulin kang ora bisa den ngerteni entah berapa tahun nanti lahir bahwa niku ndak terjadi di lingkungan kita wangan wanil mulakihi lan dodolan sing diarani mulakih wahya utai mulakih malamawan malakihu digawe jamak wanil malakihi patil-patilan talkeh niku mematilkan wayote malakih iku ma sesuatu fil butuni kang ana ing jroning awak fil butin dalam piro-piro jero niki karepe sperma niki minal ajin nati saking piro-piro janin wal maudhomini natope maring fil butun wal maudhomin wal maudhomini lan maudhomin garis miring sperma jual beli sperma boten kena wahya utai maudhomin iku ma sesuatu fi aslabil fukhuli kang ana ing tulang punggunging pelanangan, kuhul, hewan lanang
aslab khuliqa mimma indafik yakhruju min baini sulbin sulbi wattaraib. Manusia tercipta dari bahan manusia, dari punggung, ibarat wong lanang niku spermane teng punggung. Wattaraib lan tulang rusuk niku nek wong wadon spermane teng dada. Mulai wong wadon jarang bengkek, tandur sedina met, tandur pari dengkluk ora bakal boyoke bejat. Nek wong lanang yen jerkengkeng sulbi wattaraib. Khulukal insanu mimma indafik yakhruju min baini sulbi wattaraib. Al-Qur'an kan ngoten. Manusia dicipta dari air mani yang mancrut, mancrut dafik, ceret, ceret, ceret. Ora kaya nguyuh sor mboten. Semono detiling ayat menjelaskan kejadian menungso. Khulukal insanu mimma indafik. Manungsa dicipta dari air mani yang mancrut-mancrut. Yakhruju min baini sulbi wattaraib. Yang keluar dari sulbin, tulang punggung dan tulang rusuk. Wong lanang spermanya ada di tulang punggung. Mulane anggar mandan tua terus boyoke pegel. Nek wong wadon tulak apa? Spermane ada di tulang rusuk. Taraib tulang dada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yati madamin ikum ma sesuatu fi aslabil khukhuli. Kang ana ing tulang punggunging hewan lanang, khukhul lanang. Sing makwe mau minal ma'i saking sperma, saking mani, saking banyu. Rawan nyitakan anahya ing larangan, larangan jual beli begitu. Ngan bengiha saking adol malakih lan madomin. Sapa sing diritakan sapa malikun Imam Malik fil muwatta'in dalam kitab muwatta' nan Sa'id ibn al-Musayyab cinarita saking Sa'id bin Musayyab mursalan hale hadis mursal statusnya wal Bazzari lan cinarita saking Imam Al-Bazzari ngan Sa'idin saking Sa'id ngan Abi saking bapak ngan Abi Hurairah cinarita saking Abi Hurairah musnadan hale den sanadaken ada sanadnya. Wabut lanul bai'i utai batale terusaking penjualan fihi ma ing dalam malakih lan madamin adol janin binatang sing sinang weteng. Oh, weteng. Nggih. Minal ajina. Madomin adol sperma yang masih ada di tubuh binatang boten kena. Fima iku lima krono keterangan. Ulima kang den ketahui apa mak mima saking keterangan dukira kang wis den sebut nang arep mau. Wal mula masati. Ngatope ngan iku. Akhire nah Rasulullah ngan nganil mula masah ngatop pengduhur dikai ngatop ya kena dikai mubtada khobar ya kena kok khobar nang bi anjal misah wal mula masatilan kanjeng Nabi melarang dodolan sing muda masah dengan cara disentuh. Rawan nyitakan ho eng hadis sapa Sayyikhani as-Sayyikhani Bukhari Muslim ngan Abi Hurairah ta dinarita saking Abi Hurairah. Waqalang dikasapa Abu Hurairah wal munabazati. Kanjeng Nabi nglarang dodolan munabazah ngatope maringan ngan nganil mula masati wa anil munabazati melemparkan.
pangan Abi Sa'id dinan cinarita saking Abi Sa'id bilaf di naha kelawan lafat naha an bai'atain naha nglarang sapa kanjeng Nabi an bai'ataini saking dodolan loro ya kuwe mula masah lan munabaza lan bai'ataini al munabazati tegese dodolan munabaza melemparkan dong wal munsam wal mula samati wal mula masati lan mula masa menyentuh kepripun ceritane prakteke bi'an yal musa kena yal misa boleh bi'a yal musa kelanjento menyentuh nyenggol ngemek sopo mustari si pembeli kalimat yal musa bidomil mimi kelantin domah mime yal musa wa kasrilan kasreng mim yal misa bi ayal misa bi ayal musa mustari menyentuh sauban ing kain sing arep dituku matwiyan ale dan lempit mung tek ora rembugan terus dibayar kane pira. Niku mboten kena. Nek tuku kain nang lempitan ya dibuka, mbok jerone bolong, mbok sewek dibuka. Jadi ben ora gelap temu kene. Ya padane wong dodolan kompetan godhong gedhang. Dadi jiret. Nek ora dibuka mboten kena, buka jerone wutuh kapora godhonge. Lempitan godhong gedhange kompet dibuka biasanya pada jelai singgot tapi sing jaba main godong lonjerone pating perdil ciut-ciut ngebuntel tempe ora kena. Bismillahirrahmanirrahim sauban matiyan au fi dzulmatin atau daltinuku nanggon tempat sing gelap kan ora keton. Sumayastari temeni tuku sapa mustari orang yang membeli hu ing sauban ngala an la khiyara ingatase yen to ora ono khiyar iku maujud khiyar niku permilih nek cocok ya tek berlanjut ora ya tek balekna niku khiyar. Ida ro'a rikala ningali sapa mustari penjual hu ing sauban kain tersebut iktifaan ngalap cukup krono ngalap cukup bilam sihi kelawan menyentuh atau nyenggoleng mustari terhadap kain tersebut ngan ru'yatihi ando saking tanpa melihat nya mustari terhadap barang tersebut petang kainnya nun dilempit-lempit au yakula nek ngatope maring an ya bi'an au yakula to yen to ngucap sapa bae si penjual ida lamistahu faqad bi'tu kahu komentar si penjual ida lamistari kana ari kalane menyentuh sapa sira nyenggol ngemek sapa sira hu ing saob ing kain pakot bitu moko teman-teman atol sapa ingsun ka ing sira hu ing kain ora mamirembugan tek nyenggol tok niku bahaya ektefaan kena ngalap cukup bilam si iklan menyentuhnya mustari nyenggole mustari cukup nggo ngakat ngani sikot yantos saking rembugan sekot niku redaksi kalimat ngani sikot yantos saking sekot jadi kaya wong bisu dek anargane bayar kudunumah dibuka kejarannya pada sewek sedangkan lahiyar tidak ada khiyar tidak bisa dikembalikan. Agar ya jadi ribut. Aya bi a ngatope maring an. Aya bi ahu oto yento adol. Sopo bae hu hu e mustari.
Atal sayan ing sesuatu ing benda tertentu. Orang mung kain tok siapa saja. Ngala anahu ing atal teman setune mustari iku mata lamisahu. Lamisa lamasa. Semangsane menyentuh sapa mustari hu ing sayan benda tersebut lazimah maka menjadi keharusan ketetapan opal bayu dodolan tersebut. Wangkotong alan putus apa khiyarul majlis, khiyar majlis. Khiyar majlis karena niku bisa ya bisa ora. Nek apik ya tetoko, anggo apik ya ora sidak niku khiyar. Wa gadi hilan dene khiyar majlis titik wal munabazati ngatopengan. Nah Rasulullah salam ngan nganil munabazati. Wal munabazatilan munabazah lafal munabazah fil mu'jamati kelawan huruf kang den titik siji karabedal dengan cara bagaimana bi ayat ngalak lan yenton dati akan melakukan sesuatu sopo ba'eh lan mustari bi an yaj'ala wake'ehuma kelawan yenton dati akan tumandang gawe sop sopo ba'ek lan mustari sopo penjual dan pembeli melakukan anabda ing melontar jadi brum esilempitan dengan wis dilontar dari pembeli, penjual maka harus dituku niku munabazah bianya jala anabda bai'an ing dadi jual beli bai'an ing jual beli iktifaan karena ngalap cukup bihi klan an-nabdu dengan melontar barang langsung kedadean andoh saking nganisi roti saking serot tanpa rembugan fayakulu mongko ngucap sopahatuhuma salah satu dari antara bai' lan mustari penjual dan pembeli ngomongnya an nabada yan badu an badu buang sapa ingsun ngetakan glutak ila kamaring sira saupi ing kain ingsun bikas bi asratin klan rega 10.000 cara mrikine 10 tepluk orang rembugan itu tidak boleh jual beli begitu. Bismillahirrahmanirrahim bi ashabi asratin fayakhudhu makan jikot ngalap mengambil hu ing sayan mau bebe bab sayan apa ya ya ing barang ya sayan ya kena sopal akhur orang yang lain berarti pembelinya penjualnya ngelontar jikotkan tumpukan dum kanan jikot dong langsung dibayar iku munabazah. Atau sing buang si pembeli nanggon tumpukan tepluk itu dibayar au yakula atau yenta ngucap sopo baek penjual ngucapnya biktu kahada biktu adol sepengsun ka ing syurahada ing ikilah barang bikada kelawan rega semenik ala aning ate temen setune ingsun iku idza nabaltu hari kalane buang letakaken sapa ingsun ho ing hada barang tersebut ilaika maring sira kalau dah begitu cara wong kuna wong arab lazima mongko menjadi keharusan menjadi tetep opal bu jual beli wong koto alan putus opal khiyaru khiyar oke kudu tuku ora kena balekna wal butlanu uti kebatalan yang baik jual beli begitu fihima indalam muda masah lan munabazah faktor rusake faktor batale adalah iku lingadami rukyati krono orang nananeng ningali si pembeli itu tidak melihat barangnya karena lempitan orang deleng jerone, orang bisa dideleng, lan orang uli dideleng.
Aku ngadami sikoti atau orang neneng sikot rembugan. Ndak ada kalimat rembugan. Awlisarti atau kronosarat al-fasidi kang rusak, maka tidak sah jual beline. Bon. Wis model-modele wong kuna. Wong Timur Tengah. Wa bai'ul hasati lan Kanjeng Nabi melarang dak wa bai'i niku ngatope. Wa bai'il hasati lan Kanjeng Nabi nglarang ngan bai'il hasati. Saking dodolan al-hasad maknane kerikil. Kepriwe carane kono mburi? Rawanyitakan hu ing hati sapa muslimun Imam Musliman Abi Hurairah ta dinarita saking Imam Abi Hurairah bi ayakula klan yen to ngucap sapa bae penjual lahu maring mustari pembeli ngucape bi tuka min hadhil ashabi bi tu atal sopeng sun ka ing sira min hadhil aswabi saking ikilah pira-pira kain berkali-kali kula ngomong kullu jam'in ghairi akilin mu'annasatun mufradatun undang-undang nahwu ngoten kullu jam'in ghairi akilin mu'annasatun mu'annasatun mufradatun mu'annasah mufradatun kabeh jamak sing orang deni ngakal hukume wadon siji wakai domir detine hiya kalau jam'in wari ngakilin mu'annasatun mufrodatun atau mufrodatun mu'annasa mu'annasatun mufrodatun kabe jamak dari mufrod sing tidak deni ngakal maka hukume wadon siji. Patokan nahwu ngoten niku. Kadang ala kiai maca kitab orang tinafusoro pati gentawel terkibe aiune orang gena. Dipahami angel. Bismillahirrahmanirrahim. Bi an yakula lahu bi tu kamin hadhil ashabi. Saking ikilah piro-piro kain saubun saubani ashabun. Saubun kain benda yang tidak punya akal maka bila dijamakkan hukume mu'annas mu'annasah mu'annasah mufrodah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ing sesuatu takohu kang tumibo jatuh opo hadil khasotu ikilah piro-piro watu hasotun hasotani hasotun ngalih ngatasi mak jadi kaya lotre ibarang dagangan bilang-bilang sing rontak sing balang na watu apa sing lanang apa si penjual apa si pembeli bandung dibanding barang di ya besing dijual belikan regani domon regani semenek malah-malah dibanding nang barang sing elek lah kan jadi jotosan ketemu nih mboten kena haram ke model wong Arab main kayak niku. Awya jangan oton dadiakan melakukan sopo bae dan mustari penjual dan pembeli aramnya membuang melontar laha maring hasad lagu berarti jamak laha maring hasad bai'an dadakan bai'an ing akad jual beli bai'an ing menjual mboten kena iktifan karena ngalap cukup bihi kelawan ramyu melontar jadi kayak lotrean
Kelotreng nggih karong. Tuku karciser regane 50 karciser 50.000. Mana gelang-gelang karo penjalin balang atuh. Nek mlebu maring tugu ya barang inang tugu barang apa? Padahal 50.000 teng malah barang sinang tugu anu sapu tangan lha wong 50.000 uli sapu tangan apa kok njotos bakule. Begitu iki gelem bae toko maning lotre diku haram. iktifaan bihi ngani sirat iktifaan karena ngalap cukup bihi kelawan romju tadi ngani sirati saking sirat rembugan. Bayakulu mongko ngucap sopa khaduma salah satu dari wong loro baik penjual ataupun pembeli ida roma itu hari kalane balang akan sopa ingsun hadihil hasota ing ikilah bira-bira watu fahada sobu mabiun terus waktu gue nangi tumpukan kelambi lebih tan kain sing mana fahada sobu moko utawi ikilah kain sing waktu ini dibuang kok tiba nang kain itu iku mabiun barangkang dentol mingka saking siro bi asratin kelawan rega 10 ya 10 ewu apa 10 juta ngono terserah kadang sing ngantuku ngomong di waktu ini bagi engkau waktu tumi banang kelambi sing di kain sing di maka itu akan saya beli regane semene bayar 10 ya katakanlah 10.000 tibane malah nanggon barang kain sing tipis kain kok perban akhirnya kan rugi awyakulu atau ngucap awyakulu bituka awyakulu atau ngucap sopo baek wongkang menjual bitu atal sopeng jen kaing sira walakalan iku kate siral khayaru utihiar ilarom yihamaring balangkan hasot wis pokoknya jadi tolong ini sistem lotre mboten kena haram wal putlanu fi dalika lil juhli wal putlanu te kebatalan yang jual beli fi dalika indalam mengkono-mengkono niku wau bai'ul hasad setara melontar batu kerikil iku lil juhli karena tidak bisa diketahui kain mana sing kok bakal ketiban watu sing tebalan bil mabi kelawan barang kang dentol apa ke terus kok mufrad ya kira jadi ya bidalika lejuli bil mabi'i au obi zaman gini ya lejuli bil mabi'i au bi zaman il khiyari atau waktu neng khiyar khiyar niku bisa kedadian bisa ora au li adami sikoti atau orang nanan yang sekot rembukan detek bon ini yang selanjutnya kudu dipahami yang itu banyak beredar di kalangan kita nih. Wa an bai ataini la niki. Tapi wong pada orang di hukum nilai. Wa an bai ataini lan dilarang Kanjeng Nabi nglarang istilah bai ataini. Fi bai aten ing dalam dodolan contone. Niki sing angel banget. Anggar bayar jreng 500 nek utang-utangan 750 niku haram dan itu dosa hanya karena waktu nambah rego niku jane bai'un bi bai'ataini barang siji rembugane loro to regane loro arep jreng apa utang-utangan yo anggar jreng 500.000 nek utang-utangan ya 750 niku haram loro-loro itu sakap gue
sing untung bakule, sing tuku membantu i'anatul maksiat, membantu pelanggaran hukum. Ini yang beredar yang dibaik. Sing dodol wong wadonnya ibu haji, sing lanang ya kaki kaji. Dodolnya kini-kini haram. Barang siji digawe regal loro 500.000 karo 750.000. Angger jreng, angger kontan ya 500, yuk. Angger utang-utangan ya 750. Ini yang beredar di perdagangan kita, ini haram. Wong gari ambil tengah-tengah 600 atau 750, pokoknya jreng ya 750. Utang-utangan ya 750. Kayak gue bisa kena tuh nih, ngerti milihnya karena utang-utangan. Ini pelanggaran yang merajalela nang pasar, nang pertokoan, nang perkampungan. Lanyah banget bahasa kasare, lanyah banget cocote itu dengan ini anggar jereng ya 500. Kormandan dan dengi saya kecerewain mani. Utang-utangnya ya 750. Dapure haram. Itu namanya beon bibai ate ini. Barang siji digawe regal loro. Wa an ba'ataini fi ba'atin. Angger timanane ngeten. Wa an ba'ataini lan Kanjeng Nabi nglarang saking regal loro fi ba'atin ing dalam barang siji ya kowe. Are kontan ya 500. Are utang-utangan ya 750. Wong kari ngomong web kontan yang ngono, harap utang-utangan yang ngono, regane 750. Ngotri wonge mide sing utang-utangan. Buka priwe. Tetelan kayak gitu, terus untungnya ngumpani anak, ngumpani anak, ya anaknya jadi kayak bajingan, timpani barang haram. Orang kaya maning jadi bajingan, saking suwene gelem bajing, jadi bajingan tengik tek. Rawan nyatakan ho ing hati sobat Turmudi, Imam Turmudi wa ghairu hulan dani Turmudi ngan Abi Hurairah ta cenarita saking Imam Abi Hurairah. Wa kala ngendika sobat Turmudi, utai hadis buang mutadana tepakan khabar iku hasanun hasan sohi kuntur sohe. Dengan cara kepriwe kalimat akate bi'an yakula bi'duka bi'an yakula klan yento ngomong ngucap sopo ba'ek sopo penjual ngomongnya pripun bi'duka bi'du adol sopeng sunka ing siro haja ing ikila barang bi'alpin klan rega sewu nukdan kelawan kontan nek kontan sewu. Nek mengkomongkuan apa sebulan apa rong bulan ke poro setahun rongebu au alfaini atau dengan rega rongebu ila sanatin maring waktu satu tahun harbayar siki ya sebu anggar kontan sebu ngur bayar mengko bisa satu tahun apa bisa enam bulan apa bila tergantung waktu yang dicantumkan we rongebu kang. Niko haram, hasilnya haram, keuntungannya jadi haram. Sing tuku ya melu ketatrapan dosa juga. Sing atolis karuane, lo kok ngoten nggih? Dalile teng usul fikih i'anatul maksiat, nulungi wong sing melakukan pelanggaran. Fakut, terus mongko tinggal pilih siro. Fakut mongko milio siro. Arab jereng, apa arab utang-utangan? Arab jereng, sewo. Arab utang-utangan sesuai dengan waktunya yang ditetapkan rongewo. Niku jenenge bayngataini fi bayin. Fakut mongko ngalapo siro. Fakut mongko milio siro. Njikoto siro bi ayi hima. Kelawan ndindine alfin apa alfain sita kang karep sapa sira sita atau karep sapa ingsun ana ya ingsun
atau dengan barang lain au bi tu atawa atal sapengsun ka ing sira hadzal abda ing ikilah hamba dengan rega bi alfin rega sewu ngala ai ya bi ani ing atase yen to tapi ya ala anta bi ani ing atase yen to adol sapa sira ni ing ingsun daraka ing omah ira bikada klan rega semene bayar hamba dengan syarat wadol umeng netek tukune niku nggih mboten kena hamba ni pira regane bikada kelawan sekian bikada kelan sekian rega autas tariang atau pean atau yen to tuku sapa sira mini saking ingsun dari ing omah ingsun bikada kelawan rega sekian. Keterangan landasan hukum latar belakangnya yang itu batal ateges haram berdampak dosa wal butlanu ote kebatalan ing akad itu sing modomongna nek jreng ya sewu nek utang-utangan 6 bulan atau mungkin setahun niku 2000 wal butlanu di kebatalan ing jual beli semacam itu fidalika ing dalam mengkono-mengkono kabeh niku wau bai'ataini fi bai'atin nang dalam kurung wal butlanu te kebatalan yang rusak yang jual beli fi zalika yang dalam mengkono-mengkono ngan bai'ataini fi bai'atin barang siji dikawirga loro nek kontan sewu nek utang-utangan 2000 alasan lil juhli bil iwat lil juhli karena tidak bisa diketahui bil iwat dikelawan ganti lirune atau duwite cara mereka ganti barangnya cara mereka berkali-kali kula ngomong kitab niki dicetak di Timur Tengah di saat waktu itu belum ada satuan uang maka dari urup-urupan jeli-jolan fil awalin dalam masalah yang pertama wali sarti lan krono syarat al-fasidi kang rusak fisanin dalam contoh yang kedua sama kaya keterangan saya dikang bakal tekom budi apa mafi kolihin dalam pangantikane musanab di belakang wa'an bai'in lan kanjeng nabi melarang jualan wasartin lan syarat jual beli ana syarat deh rawan yitakan hu ing hadis sapa Abdul Haqi Imam Abdul Haq fil ahkamin dalam kitab al-ahkam ngan amri ibni anggar orang nama bune ngumaru umaru kenangan nang umaro anggap sing kali ini itu amrun an amrin terus modere pengarap ini anggaran babu ini ku amron yang buatan anggaran babu ini ku umaro umaro anggaran babu ini amron bismillahirrahmanirrahim ngan amrin ibni suhaibin cinarita saking amr bukan umar ngamr umaru karo ngamrun umaru ora kena ditanwin sebab niku isim karo munsharif alasane asma ngajam asma alam nama jeneng ngan amrin kapan tanwin arep dimudhofaken ditongolaken nun mati pada Muhammadin ibni Abdillah an amrin ibni Suhaib Suhaibin jinarate saking Amr bukan Umar jinarate saking Amr bin Suhaib ngan api saking bapak ke Suhaib ngan jati saking bayi Suhaib warawalan ditakan sapa Buddha Abu Dawud Imam Abu Dawud mboten Abu Dawudin iku garo mensarif
warawalan ditakan sapa Abu Dawud dalan Imam Abu Dawud wa wairuhu landane Abu Dawud bi hadzal tariqi kelawan ikilah tata cara layak ilora halal opo salafun akad salaf utang biutang wapeunan akad jual wala sartun lanora halal opo akad syarat wapeun lan ora halal opo be contone kabein bisar tibein kabein kodene adol bisar tibein kelawan syarat adol ngecarang kene barter barteran ke montor ku ngono di toko tapi omahmu ngene didol maring aku ya kowe nang kene gampang omah regane pira montor regane pira dadis kepenak berkali-kali kula ngomong anggon timur tengah tahun-tahun itu belum ada satuan uang dadi jual beli niku liron-lironan ijol-ijolan barang. Bismillahirrahmanirrahim. Kabein bisar bisar tibein, kabein kodin adol tapi dengan syarat bisar tibein kelawan syarat adol. Kama ku keterangan takut dama kain disitopoma au kordin ka anya biahu abdahu bi alfin bisar di ayyuk kridohu mi'atan. Ya kau dol montor maring kowe. Tapi syarat ngene. Kowe ngutangi duit maring aku. Ya aku dadi bundet montor regane pira utang arep pira. Nek jane bai'u qardin. Ora to manane ngutangi. Nanggon ayat Quran qardullahi pripun? Lantan iku qardho niku manane ngutangi. Akordin atau akad kord kaanya bi'a kaya yento adol sopo ba'ek hu ing mustari adol ngabdahu ing hambaning ba'ek bi'alfin kelawan rega sewu tapi dengan syarat bisar di antuk ridohu kelawan syarat yento ngutang ayuk ridohu kelawan syarat yento ngutangi memberikan pinjaman sopo mustari hu ing ba'ek mi'atan ing satus wal makna utai arti dikandung maksud fidzalika ing dalam mengkono-mengkono kabain bisarti bai'in atau bai'un bisarti bai'in mikwanahu teman setune sa'an situasi lan kondisi iku juila den dadiakan apa al-al-alfu duit sewu kemau waribul akdilan welas lemes alusengakat asan yang kedua samanan den dadiakan samanan ing rega utang piutangnya didadekna reganing barang tersebut ora dadi wa istiratul akdi utawi dan syarat tekan atau syarat yang ngakat asana yang kedua iku fasidun rusak secara hukum maka apa batal maka batal apa batal rusak apa batu samani sebagian rega ketetapan-ketetapan rega tersebut walai salan orang ono iku lahu kadue istiratul akdi apa sing orang ono apa kimatun rega maklum maklumatun kang den ketahui bahasa Arab kimatun karo samanun samanun yarga kimatun yarga bedane rupa usuri kimah kimatun niku rega kulak samanun rega jual katuku manuk rong atus sewu jenane kimah. Terus ku adol maring wong liya, bahasa itu ku didol maring wong liya, payu telung atus, niku saman. Makanya kimah itu harga beli, saman niku harga jual. Bahasa Arab niku pernah. Bismillahirrahmanirrahim.
hatta yukrida sehingga neng ngutangi gen ngalah iki atau si hatta yukrodo sehingga den anggap ngutangi apa tausi'u pemberian tersebut tausi' pembagian ngalah ingatase bae walal bakilan ingatase perkara kang keri. Setelah itu keterangan tadi di atas yang paling terakhir fa batala mengko batal apa ngaku ngakat tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.